utawa isih muda. Senajane muda nanging kebak ing ngilmu, senajane dewasa nanging komrong ing ilmu, ateges negara dadi bubrah. Aja kok siramu tromadake yen Tejo Kusuma iki sing muda taruna, yen Purbawinata wis kebak ing kaur, ki ora. Nang kabeh ngono gumantung lumaku. Lho, siramu Retino Patih lan Yai Sosrawijaya tak elingake aja kok bajuke anggonmu mbaluhi Purbawinata. Calon yen wis ra dadi ya ora dadi. Kula niku ora wong lari. Kula isih pono. Kula ora wong mendem klejo. Angin menawi Kanjeng Pangeran Purbawinata ora iso jumeneng dadi ratu teng kraton Tunjung kula ora sowan. Hei, Sosrawijaya. Apa? Saya suwe-suwe nyangklak pangkang. Kowe mau Adipati Andang? Iki Patih Jayagina, duta saing Tunjung Pura. Yen kowe ora kena tak elingake. Kadipaten Binangun ki mung sagliner. Ning Tunjung Pura ki negara kagedhe. Kowe pe wani-wani marang Tunjung Pura. Mbok palangono aku mlumpat. Mbok dadung aku medhot. Yen wis kaya ngono kuwi, kowe njen arep apa? Yen kowe prasasat kaya dene Sumbarmu mecahake langit ning Binangun, tak ranti ning alun-alun. Ampun tenan ora umpami kula nyembah lan Jaya Wiguna Saru Gumulu Kurang susila. kirang susila Sebab yang pendopo. menika Yen wis metu saka pendopo, mangsa borong Purbawasesa tak pasrahe. pangestunipun